Aku salam kabeh. Informasi lan layanan analitis ing tutul karo sampeyan sistem Guru Markets. Ayo miwiti kanthi ringkesan informasi babagan perusahaan. Yen perlu, sampeyan bisa mungkasi video. Sampeyan bisa ndeleng saben parameter perusahaan luwih cedhak. Saiki kita bakal katon ing pratandha utama perusahaan. Vinci Partners Investments, ticker VINP. Review iki adhedhasar informasi saiki ing 26 Mei 2025. Miturut klasifikasi Guru Markets perusahaan Vinci Partners Investments kalebu subkategori Alternative Investments, 27 perusahaan melu analisis, sing cukup makili. Kita bakal weruh pancasan final ing mburi video iki. Skor perusahaan yaiku 7 saka 10. Skor rata-rata kanggo subkategori punika 1,5 terms. Yen sampeyan ndeleng kanthi wiyar, ing pasar saham kanthi sakabehe. Wigati dimangerteni menawa skor rata-rata kanggo kabeh pasar saham minangka 1,9 poin. Marang skor perusahaan 7 Vinci Partners Investments. Bandingake pergerakan rega saham perusahaan Vinci Partners Investments lan perusahaan subkategori. Kita bakal weruh sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Vinci Partners Investments nuduhake dinamika minus 10,3%. Marang owah-owahan rega ing subkategori 16,9%. Kapitalisasi pasar perusahaan Vinci Partners Investments gunggungipun 0,63 miliar dolar. Kanthi kapitalisasi pasar 658 US dolar miliar, subkategori regane 1 US dolar 5 sen miliar. Regane buku perusahaan kira-kira 0 US dolar 25 sen miliar. Kanthi kapitalisasi subkategori 113 US dolar miliar. Wis dibandingake enggo bareng saka pasar lan kapitalisasi imbangan, kita waca ing ngisor iki. Saham dikuasani Vinci Partners Investments ing subkategori ing kasus taksiran kapitalisasi pasar 0,095%. Regane buku 0,225%. Taksiran bagian organisasi saka pasar lan nilai buku saka subkategori apik 1 titik. Perusahaan ing analisis duwe utang 0 US dolar 12 sen 7 miliar. Kewajiban finansial kanggo kapitalisasi buku minangka 50,8% saka ibu kutha perusahaan. Kinerja utang perusahaan apik 1 titik. Rasio rega kanggo earnings perusahaan punika 27,3. Rata-rata subkategori yaiku 58,7, yaiku 53% luwih murah tinimbang rata-rata subkategori. Rega pasar kanggo rasio pangentukan dibandingake perusahaan ing subkategori apik banget 2 terms. Bati kanggo pungkasan 12 sasi ana 23 US dolar mayuta-yuta. Pangentukan mangsa kanggo sabanjur 12 sasi samestine 56 US dolar mayuta-yuta. Taksiran pratandha laba ing mangsa ngarep dibandingake karo perusahaan ing subkategori apik 1 poin. Nilai perusahaan kanggo rasio revenue punika 4,9. Rata-rata kanggo subkategori yaiku 4,2, yaiku 17% luwih dhuwur tinimbang rata-rata kanggo subkategori. Evaluasi nilai pasar perusahaan kanggo rasio revenue dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori pasable 0 poin. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana 130 US dolar mayuta-yuta. Bati mangsa liwat sabanjur 12 sasi samestine 200 US dolar mayuta-yuta. Taksiran prakiraan indikator pendapatan ing mangsa ngarep dibandingake karo indikator ing subkategori apik 1 poin. Marginality punika 17,9%, karo rata-rata ing subkategori 7,2%. Assessment margin sales dibandingake karo indikator subkategori apik 0,5 poin.
Pangsa perusahaan miturut jumlah karyawan ing subkategori punika 0,213%. Sing 124% luwih saka pangsa kapitalisasi pasar. Jumlah ibu kutha, saben pegawai perusahaan punika $1.054.000. Lan ing subkategori $2.360.000. Evaluasi modal pasar perusahaan saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, apik 0,5 poin. Bati perusahaan saben pegawai $38.06. Kanthi rata-rata kanggo subkategori, $40,2.000. Evaluasi bati saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, pasable 0 poin. Revenue perusahaan saben pegawai individu $215.000. Ing subkategori $558.000. Evaluasi volume dodolan saben karyawan perusahaan dibandingake karo indikator ing subkategori, pasable 0 poin. Volume transaksi singkat cocok kanggo 1,2%, karo rata-rata kanggo subkategori 2,6%. Indikator Resi 14 nuduhake tingkat 48% kanggo perusahaan Vinci Partners Investments. Dene ing subkategori tataran resi 14,50%. Rega saham perusahaan saiki kira-kira $9.79. Perkiraan rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $12.59. Ayo kang katon ing tabel pesenan kasedya kanggo Everyone, link ing komentar pinned. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan digawe dening sistem bantuan mangsa iki. Guru Markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka, link ing komentar pinned. Adhedhasar asil analisis sekuritase Vinci Partners Investments. Sistem informasi lan referensi Guru Markets kaputusan digawe. Buka pesenan tuku ing $9.78 saben saham. Pesenan iki dibuka amarga kasunyatan sing perusahaan wis regane cukup dhuwur. Pambiji perusahaan ditindakake kanthi nggunakake model penilaian indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 10,6. Mandeg mundut disetel ing 8,96. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut. Ing kasus iki, pesenan ditutup kanthi otomatis ing pungkasan sesi dagang tanggal 24 Juni 2025. Utawa ing dina dagang pungkasan sadurunge tanggal iki. Ticker STE punika pesenan imbangan kanggo ngedol. Video ing menehi hasil wawas bakal utawa wis diterbitake ing saluran iki. Ing kasus nutup samubarang pesenan, utama utawa wawas. Urutan kapindho tetep ing rega nyata. Matur nuwun para rawuh kanggo nonton video iki lan gunakake informasi lan sistem referensi saka Guru Markets.